Mahabharata Wikrama Dharma. Anggantaraken warah luhur serat Mahabharata kawedhar kanthi lampan Sang Dewa Brata seri 11, editor Firmana Setiabudi, ilustrator Dani Rahmawati Agil Wahyu Kusuma, properti Sutikno, pengarah acara Ibu Tuti Erno. Sugeng midhangetaken. Sami sakala geger saisining praja Ngastina saking pangamuking Gandharwa Citrangada ya Citrasena geger jroning kedhaton ing nagri Ngastina Pancawara mawurahan yayah Maha Pralaya yayah Maha Pralaya. Ayo maju cok, maju. Iki ana gendruwo ngamuk parat. Ayo maju. Wah dalah mejanani timen. Negara Ngastina iki negara kang kuat. Mergo kuat prajurite, kuat tentarane. Lah kok iki ana ana Gandharwa ngamuk iku mau pancen sumuk nyawane parat. Ayo, endi Gandharwa maju. Ayo. Sapa sing belani Prabu Citragada iki? Iki tandinge Gandharwa Citragada. Citragada. Gandharwa Citragada. Mandek sik Gandharwa. Memper yen kowe darani Gandharwa. Wujudmu cap ketok catorak parat. Sapa kowe? Patih Ngastina, Patih Basusara. Ya Patih Basmagatra. Ayo aja gawe ling seming Gustiku. Aja gawe kisruh. Aja gawe rusak negara Ngastina. Nes pengen sumuk nyawamu parat. Ayo, endi sing lanang Patih Basusara apa Gandharwa Citragada? Tebak dadamu. Wah, ayo sambato kowe. Noh, Gandharamu wong kaduk wani keparat. Sumuk nyawamu kowe kan. Gini kok ya mung kaya ngono kae. Ayo. Tangyo Gandharwa. Yen perlu celuken balamu. Celuken kancamu. Aja mung kowe dhewe. Ayo, sambato. Waduh, mati ya. Wah. Waduh, dijunjung. Aduh kok junjung. Aduh. Mati aku. Wah. Yen-yen ane wong tumantaka wani karo Gandharwa Citragada. Kok sik aja mbok anggap wedi karo dapurmu. Ih, Rayinata. Raden Citrawirya belakno Patih Basmagatra. Ayo maju. Mati kowe. Iki. Ayo. Artno. Kowe lah dalah. Ayo. Citragada. Ayo dikeroyok ae to. Ayo. Para prajurit ora usah padha wedi. Ayo, royok kae, poteng.
Wong gur wong siji, ayo, arep ngopo? Lho, ayo. Wah, wah, wela, wela, wah, waduh, mati kan. Wah, waduh. Wah, ketemu kerucuk wae. Endi? Ratune endi? Endi ratune Prabu Citragada kang wani madani jenenge Bathara Citragada. Yo Bathara Citrasena. Memper kowe Gandharwa bisa ngasorake Wapatih Basmabatra utawa Wapatih Basusara. Pancen wonge wis sepuh. Lah wong umur 80 taun ya cetha kalah karo kowe. Iki jampokaning wangsa Barata. Sari-sarining wong Astina. Kekembanging wangsa Barata. Prabu Citragada tandingana. Lho. Ayo, arep pola apa kowe? Waduh, mati ya. Lakon tak tingkes ngopo parat? Loh, ya Rosondi le. Rosondi. Loh, mati aku. Nyok. Wah. Nyok. Nyok. Loh, waduh. Waduh, mati aku. Aduh. Iki nek ratu kok jambak rambutnya parat. Waduh. Wah, yo. Ah. Hei. Matek. Ah. Woi. Aku bengak-bengok cangkem. Berpeti kuping parat. Yo. Nyo. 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 Ayo. Aku rasa kalah kalau dapurmu. Hei, ledo yo. Waduh, waduh, mati. Waduh. Iki pungkasaning patimu tak coba kuku. Ya, wah. Jagat Dewa Bathara marem rasaku wis bisa nyirnakake ratu durmalaning jagat. Wong Astina aja alok kelangan ratu Gusti Mudyar. Besok meneh yen milih ratu, golek ratu sing bijaksana limpating kawruh. Aja golek ratu angkara murka. Kapan ana wong semenang-menang ngalam donya iki tandinge Citragada ya Citrasena, tetep enteki nyawane. Parat. Sigra kang bala tumingal perang campuh samya ngedali lir tatit wileting godhot dayuang gong mangun sang nidi
benjang sang ngaji mijil ladi nyonga kali wus rosto surawi nyoto wau lesah amblasah kaya gelagah pidaking gajah anenggih Sang Prabu Citragada pejah kasulayah dadane bengkah gedhe lambah-lambah ana lemah dadi jelantah sirna saking pandulus nggayuh bali ngalami ngasuwung risaking nagari Ngastina karana pangamuking Gandharwa Citragada ya Gandharwa Citrasena putranipun Sang Hyang Bathara Indra neng nama ingkang dawek apanca bakah dadian kadya ingkang lumaksana ing negari Kasi anenggih Resi Dewa Brata ya Raden Bisma boten mangertosi gegering negari Ngastina ing pengangkah nganggep menawi Ngastina menika namung sae-sae kemawon anyungklang tindakipun Sang Resi tumuding negari Kasi dene nitih kuda Kyai Bandang Angin enak-enakan denyul mampah nginggahi gunung-gunung angu duni durang ing pengangkah tinggal tumunten nagari Kasi anglamaraken ingkang rayi nyungklang kebat kaya kilat laguning kanang kuda Kyai Bandang Angin kontap kotamane ing katong dibya kartar tengku daya anggo ngenaki yase ing dase Narendra Bekutama Narendra Bekutama jejuluk Sang Dharma Muka jejuluk Sri Dharma Muka Praja Kasi rajanipun lahing kono ta wau ingkang wonten negari Kasipura aja tumpah mung sakyuping payung basane parandene Prabanyong wong rebut sorek lan sirating Raditya karana kaperbawan kaluhuraning Sang Nata anenggih Prabu Darmamuka Prabu Darmamuka Narendra bijaksana limpating kawuh tresna mring para kawula dasih wasan sinungga sungga para raja sinunggi sunggi para narpati den edepi para brahmana resi sinengkuyung para kawula dasih boten wonten saisining prada ingkang sami mrengkang pernataning Sri Naranata Prabu Darmamuka denya palakrama kaningkang garwa Prameswari Dewi Witarini peputra putri tiga cacahipun anenggih Dewi Amba
Dewi Ambika lan Dewi Ambalika. Ketiga putri kraton kala wau sami sulistya ing warna Dewi Amba. Kasustianipun galak ulat mbranyak endel yen micara receh. Yen micara mrekecek nanging ora cewet, angka kalih anteng. Dewi Amba ruruh pasmanipun tuhu sulistya ing warna. Angka 3 Dewi Ambalika. Trembel-trembel dedekipun pantes yen to dadi tembanganing kidung sak negari Kasipura tuwin sak kanan kiringipun. Sami gandrung kayungyun kayan putrining Sri Naranata. Prabu Darma nalika semanten wis prapta ing praja nagari Kasipura. Sang Resi Dewabrata mandhap saking titian kuda Kyai Bandang Angin ngabyantara ngarasaning Sri Naranata. Amit-amit pasang aliman tabi. Dusinipun dipun tepangaken kemawon kula pun Dewabrata. Oh. Paduka menika Dewabrata. Nuwun inggih sinuwun, kula pun Dewabrata inggih pun Bisma. Oh, monggo. Monggo kesanak paduka menika satriya menapa resi? Nggih. Kula menika Brahmana Sinantaka sinuwun. Brahmana Sinantaka menika menapa? Nggih. Cetosipun kula menika derajat utawi akasta kesatriya ananging pinaringan manah mahambek Brahmana. Ngetak mekaten to dados panjenengan menika satriya ananging hambekipun Brahmana. Nuri mekaten sinuwun. Menapa leres panjenengan paduka menika Kanjeng Sinuwun Prabu Darmamuka. Nggih. Kula Prabu Darmamuka yang sepuhipun putri ketiga Dewi Amba, Dewi Ambika lan Dewi Ambalika. Nggih. Lah tedhak paduka saking negari Ngastina kala wau menika piyambakan menapa wonten kancanipun. Nggih. Wonten kancanipun dulu nggih menika para wulu tumbus kawan menika Kakang Semar. Kula ndara iki lho. Ditimbali sinuwun Prabu Darmamuka. Nggih, ndara. Rene wis dilo Kakang. Nyoh, dilo mo. Petuk iki bocah iki ora tata. Wong tuwa lagi udut kok terus dijunjung ngono ae. Wong sampean iku ya aneh. Ha iku sasi poso kok mu udat-udut wae. Ngapa to sampean ndak sangit usus sampean kuwi lho. Ya bapak iki tak dandan sik. Wong iki bali sinuwun Prabu Darmamuka kok. Wonten dawuh sinuwun. Lho. Monggo dhisik. Iki yen Kakang Semar iki aku rak ya wis tepung. Ah nggih. Wong kula menika ingkang momong ingkang Rama. Prabu Sadamuka. Prabu Sadamuka menika tasih tunggal sasuson kalian momongan kula Begawan Palasara ing Gunung Parewana. Iya. Iya Kakang. Sugeng rawuh ing negaraku, ing negara Kasih kene ya Kang. Nggih. Kepenak norak ya padha slamet to. Nggih. Pangesipun Kanjeng Sinuwun Prabu Darmamuka wilujeng sowan kula niki mboten namung kula piyambak niki kan anak-anak kula nggih sami nderek. Tole.
Iki lho timbali ingkang sinuwun. Ah, timbali iki timbali ngukur, timbali mengabab tok. Gareng, wonten dawuh. Padha basuki tekamu gareng nggih sinuwun. Raharja sowan kula mbon langkung ngaturaken pangabekti mugi kondok ngaten. Iya gareng. Kowe iki kok ajek kuru wae to reng. Nggih pancen pawakane nggih ngeten iki. Lho ora kok perkara pawak. Anane wong iki mau iso lemu iki mestine rak ya ditata, atine digawe tentrem. Dahare ya sing sehat, aja lali olahraga kuwi lho sing marai sehat. Apa ya isih sok ngombe banyu bening mbekonang kae to Kang Gareng. Ya sinuwun kok ya ngoten niku lak jaman sih nom-noman. Sakniki lajeng sepuh nggih mboten benten. Tak lagi. Wah to Kang Gareng. Piye? Kowe iki kepengin menangi anakmu wedok dijabne apa ora? Ayo kepengin, ora kepengin piye? Ya iya. Nek kepengin dawa umurmu ya wis dilereni to. Tradisimu kumpulan grup paguyuban pangunci iki mau lereno. Pangunci apa? Aku ora duwe grup kok. Ayo duwe. Pangunci iki apa? Paguyuban ngunjuk ciu. Iki lho. Grupmu lho lah seru-seru ngene. Sinuyung wae dadi isin. Karo meneh kira ya wulan poso. Aku ki jane kepengin menging sapi gitu. Menging sapi. Ini kok wangel timen lamulo mau sami barang ini elek ya. Sami barang iki mau nek elek ora gampang nemplok ning ati. Ana kitab disebutake. Sejatine nafsu iku mau mung njurung marang kejahatan. Lho. Kitab lho Kang. Wah, ya kitab ya. Lane wong ki aja sok seneng njurungi karo nafsu. Wah, adikku kok pintere kaya ngepinter no. Anak muda. Bangsa kumulaning cah konten media baru iki intelek no. Dina iki cekelane komputer terus nek mulai nganti magrib ae dido neng kene wah. Iki patut dadi PNS tenan patut. Kosek Kang Petro. Nggih pripun sinuwun? Iki aku malah ketarik karo dawuhmu ki mau yen to sing jenenge nafsu mono anjurung marang kadurjanan utawa kejahatan. Nggih. Lah jlentreng nafsu iku mau ana pira nafsu menika wonten sekawan. Nuwun sewu lho, Ndara Dewa Brata. Ya Petro, ora dadi ngopo tak lilane wong iki urung ana rasa kesusu. Nafsu menika wonten sekawan. Ingkang tunggal lawamah nggih. Amarah, sufiyah, mutmainah. Ngono nggih. Lawamah niku nggih marai wong keset niku to. Seneng turu, polet, megah nyambut gawe. Yen poso niku aras-arasen tangi niku lawamah. Kaya ning kantor ya ora ning kantor kebablasan turu iku lawamah. Ingkang kalih amarah. Amarah menika gampang tersinggung, baperan. Tugetanaten niku amarah, gampang muring. Lajeng sufiyah. Sufiyah menika milik barang apik. Cowok milik cewek, cewek milik cowok, cowok milik cowok. Apa yo enten sakniki nek Thailand mriku malah disemekke niku. Nanging ana bumi kita Nusantara kene ora pareng. Inggih menika tatanan tradisi lan tatananing agami. Oh, menika boten pareng. Ingkang angka sekawan nafsu ingkang sae naminipun mutmainah. Mutmainah menika durung kulan panjenengan tumindak sae. Remen ibadah, remen teng masjid, remen teng gereja, remen teng
pura entengan kanggo tumindak becik menika nggih Mutmainah menika. Pramila Sang Mutmainah menika menawi sukses teng donya niki iso akhir hidup dengan baik. Cara agama menika istiqomah. Allah. Konduripun ing ngalam loka baka pinapak dening Gusti lan para malaikat. Ngoten lho. Wah. Kowe iki saiki bareng nang negara Ngastina kok pinter men to, Truk. Ae pinter diulang kalih. Bapa Resi Bisma niki kok nggih Ndara. Ayo ora aku ya ora nate mulang ngono kuwi. Malah pinter Petruk timbang Resi Bisma. Nah. Ngoten mangkriyen nggih. Daya-daya kula tumunten kepengin mangertos menapa wigatosipun rawuh ing negari Kasipura. Nggih kepareng matur paman. Para miyarsa, mekaten gancaring carita wayang Ki Ngabehi sakon nyuwun pamit mugi pepangganing minggu ngajeng. Nuwun.